nyanyi Mas Tris. Nyanyi Pring Gading plus. Iki yo Pring. Pendoman ning ora iki. Iki ben Pring Gading mandan ki ye. Iya gue. Kata gue gawe pedepokan. Kata gue gawe pedepokan ki. Pring kopi kota terang, mata tercerai jalan kayu hilang. Lengkir kating tambang nelong lorong matu. Kepres kepres kalau ponco kutu pare. Basimba boleh turem. Ponco salah ngajak putra mesam mesam. Carang lekso lekso wilis tanpa potro. Ora kambang wong urine dalam dunyo. Uwe a a uwe juru uwe a a uwe juru. Tepak rang-rang moto kejarai jalan gawe mirang. Cengkir kating tambahnya wong loro watu. Kepres-kepres karo konco putu pares. Bah simbah kolek kurem. Konco salah ngajak kubra mesam-mesam. Carang rukso lakso wiris tanpa potro. Orang gampang ngomongin di dalam dunia. Uwe aha uwe curu. Uwe aha uwe curu. Marat aha uwe curu. Uwe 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 aha uwe curu. Klasik ya. Klasik ya, kumpringet lah. Lumayan karo olahraga. Karo olahraga. Ngomong-ngomong tanah, ngomong-ngomong hati. Sehingga ngerti-ngerti ada bumbungnya percuma lah. Main-main ini hati yang bumbung. Kemudian hati bumbung. Cara ini hati bahagia. Jauh. Atau kang penyakit. Nah, kentong orang dia ngisuk.